Pak. Ya Bu. Apa Bu? Dino iki aku ora olah-olah lho Pak ya. Ora masak aku Pak. Lah apa Bu? Ya aku ora ndek beras ya Pak, delokno Pak. Beras karek sakmene iki lho Pak. Dibuburo ya ora bakalan parek. Yo. Piye nak Bu? Ane ki sik Bu, kan duit piro iki? Lah 15.000 ya Bu. Cukup ora Bu? Aku duwene kok kuwi tok ya Bu. Anune piye iki rada sepi cikan iki, urungane. Lha terus iki terus tukane apa Pak? Jembola Bu, pasrah wae golekno panganan kono. Wes tenang ae Pak. Penting engko awake iso mangan pokoke intine wis meneng ya. Ngono wae. Adi Bu. Arep ngadi? Aku Pak arep tuku mangga. Terus? Lah buru mangga lah wong weteng keluar mangan mangga apa ya tambah perih ta Bu loro wetenge. Wis Pak. Penting Pak aku ki mulai tunggu mangga. Oh. A few moments later. Pak. Ayo di mana? Duh, apa Bu? Duh, Bu. Lah emang oleh mangga, jare tuku mangga, kok malah oleh beras. Ndok karo mie piye to Bu ceritane? Aku ki mang Pak yo yang toko buah. Tuku mangga. Terus sekilo nih 15.000. nah, Tak kok monggo nih Mama. heeh. Barang aku mulai, lah kok digawan-gawani. Wah, alhamdulillah Bu. Wis dikai beras karo Mama ya, muga-muga rezekine awake lancar iso ngae ya Bu ya. Engko di anu dijali ya Bu ya. Ngapain dijoli Pak? Wong mae wis ikhlas kok ngulungine. Weh yuk. Piye? Jadi piye iki Bu? Ya piye Pak, gawa saiki gawa yang dapur. Ndang tak olahi, aku iki selak kluwen. Aku arep masak nasi. Oh, ngono lah Bu. Wes. Lah jan tenan ya. Untuk ndok, untuk mie, untuk beras 10 kilo. Jan pinter tenan bojoku nggih. Jane jan cerewet-cerewet tok walaupun koyo malampir iki pinter ya. Apa Pak? Mak lampir. Ora Bu, utuh Bu, utuh.